Kondisi second tapi mulus pol mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rontok retak wis ngenae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak terus gitikane jek tuandes. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola kae to. Urung apa-apa wis maido. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso pola jegege ya ora penak. Lah yo ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mak beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapatan. Tak emat-ematne ketoke awakmu lu angel meteng. Piye lho wong iki? Mak, nyak, jerene aku angel meteng nyak. Lah nyapa tekok kancane? Wong bojo ra duwe kate jelas angel meteng wong bojo ra duwe. Ceritane ra di bojo. Kok rumangsaku lho, aku tau meteng. Di apa aku lho ora tau tumon kuwi meteng. Lah saiki yo angel meteng ora sing gawe kok Ya dijajal sik iso meteng ora. meteng-meteng. Ya kuat. Ini parahnya. Jangan lodeh iwak tahu kadung mekekeh kok ora mlebu. Jangan-jangan bening kok kakean banyu. Tiwas aku jengking lah kok malah mbok tinggal mlayu. Numpak sepur kleru jaran sepurane aku rung bayaran. Ono banyak keselek kotang lah kok penak arep mbok utang. Ngombe jamu neng tengah latar sok nek ketemu mesti tak bayar. Mbak, ijlik yuk. Mboten saged masak Lah nyapa ora iso iki? sak menika prei. Lah opo alangan kok prei iki? Sawangen to raiku koyo ngene iki luset terdiancel wong 5 mambungi Mas. Lah mosok kanggo aku ra enek turahan ngono. Ndak kuat Mas. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu arek adah tok mbok tawakne. Bangsa kula mbene njeluk diancel. Oh, Dibukane yo ngaceng sendika dawuh. lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambutasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki.
kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi iki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampai mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo toleh. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Apa? biayamu ra ireng. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Yo biaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalene cah cilik mbok omongi. Penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye omah itu? Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak lho kuwi. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Ini parah. Akauku diwaca aku ika iki diwaca iki as usu diwaca asu nek diwaca kabeh aku iki asuk. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki Mbak Ayumu dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu kudu ngajeni kowe kudune kowe wedi karo Masa njaluk ngajeni ta? Kowe he jaluk ngajeni Di ngajeni ya. oh Yasin wal Quran ora ngono kuwi Piye tadi jaluk ngajeni? kowe kuwasa kawakmu kowe kudu ya Allah aku kudu Diregani. mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho piye jaluk kan ngapane aku kudu mbodeni lah wong aku wis luwih tuwa saka kawakmu Lucy kokon tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi kudu njunjung karo wong tuwek kudu menghargai karo Oh, wong diregani. sepuh. Ora kan ngono junjung kuwi. Dik dijunjung tak Aja ditutup. Hop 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 Anu, hop Dik. wis. Lah kok malah mbok rogo iki kok ngendi-ngendi. Wis. wabat entuk apa we darah Jawa Tengah kuwi udut lah ning kono jenenge apa Abang-abang congor. lho gak bosok to cangkeme kuwi apa ya ora panas ngono iki? kok iso abang-abang congor iki lho Lah pancen jenenge nggone yang udut. Abang-abang congor. Oh. Bapak kenyangan senenge nek udut sing rokoke jingasu kae. Si Samsu walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena Baik, Kak, iki baik, gak Kak. kena digarap bocah iki Iki rokok Ji Samsu du jengasu. nyako iso jingasu iki lho Ji Samsu rokoke alah lali aku Ji Samsu Kleru. Ji Samsu Apa beda, Pak? ya Oh, beda lho, iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Lho iya Ji ya kuwi Samsu. jenenge Ji Samsu ra jingasu Wah. sayangku Lah ya wis poroke di Samsung. Ah. Kan kuwi. Lah nek bar mbaduk etan. Ah, ya nguntal lah nguntal Anu nyekek. orang badok tapi nguntal Ya nek bar mbaduk kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angger bapak pakai lo nang arep mbad. Lah aku kan kok kamu meninggalkanku Totin lah kenapa kamu lagi minta uang loh aduh konangan iki di kowe wingi nyilih aku toh balekke tak ora nyileh apa neng ninggali neng rong duwe lah saiki wis duwe toh engko tinang jopo wae kayak mau mengerol loh aku Ana pamundutan apa kae mau? Iya. apa kan Mbah Waji apa Mbak Waji nyuwun apa Mbah ndok ora
wis duwe, Ndok. Oh yang duwe we. Oh, iki apa dilaine Mbah Waji? Ya. Bener jere Solikin yo bar merkoso. Ya ampun. Apa ki? Merkoso mesti pijet. Merkoso mas. Apa iki? Merkoso mesti pijet. Merkoso mesti. Merkoso kita mungkin lah. Iyo, salah ucap iki. Rekoso mesti pijetnya apa tekan merkoso mateng iki apa ya bocah iki piye to Matang piye tuh, Mak? Enggak didudul kok. tengkara ya duh milik bapake ora ya mumet to ki jan iki kok gak suka lah ngene iki Salah ucap, Mak. Salah ucap. Arem-arem ki apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Paminta. Saya lalo. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enek. Apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Napa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem? Pae bolon ndi lho. Kok malah medeni ya. Kok iso merem-merem? Merem-merem enak. Ora lho. Lah sebab Lek tempe ning jero lontong jenenge arem. arem. Ning lek lontong ning jero tempe, Tempe. kok merem-merem ki piye? Enak. Lah kok iso? Enake iki piye? Kok enake ganti? Wah, Mbak. Lontong sampean jajal. Piye ta? Lontongku apa lontongku? Lontongnya Pak Minto nyap. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. jarene wis gak doyan karo aku Doyan. jarene wis jijik ndelok raiku Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. lah kok ijek stalking aku Ya saiki lho awakmu gemesne. walah mantan piye Lah piye? cek penak zamanku to Iya, Dek. kapok Malah dikapokno kan. Terus nak ayah modar, terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribeti kowe. Ya senajan uripe sampean ning urip putih gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah gombalemu kiyo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra mbladok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upeni. Assalamualaikum. Love you sayangku cintaku muah. Salam. Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? gayamu takok dalan bayi padang apa peteng Lah penasaran kok. makane sentolmu pasang moto Piye lah masang? Pasangan ya? men gak bingung ae Lah yo. rekake takon Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. gayamu sok lugu lu Tara yo lugu. sok polos Lah yo. Kamu kadang ngombe jamu kok leren. dino kramasan Ramas terus ramas salah, mbok kok nanti sampune tak tukoke kok bingung. sakno aku ta Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. sewengi sampai membrangkang iso mlaku Alah lagi berangkang we kok turu ngesot. dijedang Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. kayak pisang jaluk meh Pisan tok ya nanggung pindho rarai. Kok ping 5. mari pindho diluk gas urip Lah wis vitamin kok penyemangat hidup kok gak oleh. sampai abu mas Apa kok tak gawe ning tukang urut kok ngomen. Dong ora. aja mok lagu tok to mas Lah terus piye, Dik? Soko ala keri-keri Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik?
Yo lakonono to, Mas. Lah Mas kon nglakoni apa to, Dik? Adike pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, kudu tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora kok ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae kene. Undang, pangladah tekan dindi. Apa sih, Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Lah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Yo wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae kene. Undang, pangladah tekan dindi. Apa sih, Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Lah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Yo wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok jadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Nang dinding kon jenenge wong wedok yo manja. Sing manjai wong lanang. Kok iso wong lanang? Kawit cilik wis njaluk nyusu ibune. Lah rumangsamu wedok ora. Gede-gede nyusu anake wong. Ora padha karepe kok. Kadang ya ana sing njaluk susune tanggane, dene kancane ya joyok ya. Lah dijaluki tulung lho mosok emoh kok dikira sombong. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak temani, Siapa takut? tak buka cuwili nggonmu. Cuma itu sik to dibuktekne. Peh, rasa gua ya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu buaya sok gede, sok biskuit. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Mbak, aku jane tulus nang awakmu. Tapi aku ora gablek apa-apa iki. Koyo gelem nggih. Alah terobos musuh aku iki minimal ngaceng ngono ae, Mas. Alah aja samar nek kuwi. Nggonku lho setrume gedhi. Sing penting aja lali. Aja lali apa? Ngombe banyu sing akeh, ginjele men sehat, menawa butuh pajero, idol payu larang. Wis to. Lho, kok jaran. Dewa gede dawa teke sapa iku teke tangga Iso-iso lho. Wong wedok nyanyi ngono. Lah kuwi apa kulino bulan-bulan rono apa piye? Tong piyene. Tangga mah ora betul. karena rumput tetangga lebih hijau. Dengaran menantang biasanya pola era karu-karuan. Nek aku menang ini iki, kadang aku membayangkan ngono iki. Ki sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro. Alah pengen rabinah to. Ya umur-umurku sakmene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Kowe nek sing kandha apa dudana Nyapa? terus suwi kowe enggak pengen rabi meneh kowe. Belas ora pengen.
Enake lho mur sedelut, rekosone lho sing suwi. Lalu kesel capek. Capek aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapo dadak mbok bayangne barang. Iya saya. Bodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakean cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapo? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapo kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kan duwe et. Dari mana? Dari pos satpam. Pos satpam. Di lemari, Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah, ya kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah. Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Gak usah nuduh-nuduh terus. Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air mani encer ya. Air mani encer loh. Kak Nur, apa tekon aku? Kak Nur, Balah, seneng men diundang Kak Nur. jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak iki kowe. Ya sekali-kali toh, masa mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Anggo sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora yo rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbek Innovi iki padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal Sedih aku, pokoknya aku dino iki sik sedih iki. Gek kowe iki lho sedihnya apa? Wis to rasa mewek, ndak ilang ku ayumu. Lah perkarane iki apa? Kok ngantek sedih? Aku sedih. Mambengi ora mbok jak iclik. Lah wis tak enteni kesuwen kok ngantek keturun to aku. Lah nyapa ora mbok gugah iki. Ora usah nangis to. Aku ngono iki malah terenyuh to. Mas, Nyapa? ae budal to. Budal neng ndi? Wong panase koyo ngene kok. Golek nggon. Lah nyapa dadak golek nggon? Nang omah kan sepi. Kita cari tempat yang indah. Alah kesuwen ning isor pring lho. Rambut iki bahasa Arab apa Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Gubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Heeh. Mripat ainun. Ainun. Ainun.
Sekolahan Madarasatun. madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madarasah berarti madarasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor Alun-alun. kenek ri Nyenyetun. Mbak, kena apa nek nyusoni anaknya kok ning jogo, tapi nek nyusoni bapaknya kok ning jero? Kan podo-podo nyusoni. Ancane lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya? Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, wi tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben wareg, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa, Mak? Keripik kerining. Ning apa roh apa ora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Apa sih itu apa? Keripik kerining kuping gak salah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lho, aku gak suka ngene iki. Gak tau utekku. Lah apa teko sing nonton? Aku ki sida pean rabi prato yang. Ya sida to, Yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Asita ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Ketak golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet, tapi ya piye meneh, keadaan lho nggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasane enak apa piye gantung ini ki. Ora sida ki ngomong. Ndang satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Yang kangen. Wis rasa kakean ngomong Mas, ndang rene tak mii tumpung omah sepi. Budal. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan no. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Mbak, kawin yuk. Iki yo mas-mas yang share kule kacok-kacok bajingan yo wis ngene iki ya ta. Lho kok jaran aku tenanan yo. Rasa susu ndak welek ngono lho ning aku. Pikirnya itu nggak pakai otak, tapi iki otak iki wis dadi brutu iki, Cah. Wis dadine ngene iki, guys. Piye to jane iki? Mosok kleru oleh kemunimu. Oh iya rabi kok kawin. Mbak, sebenarnya nak sampean ditari ngono kuwi pengen bojo sing kados napa? Bojo ingkang mboten doyan kopi rokok apa meneh Paulita sing gelem dijak nyang sawah nandur sayur kaya to ngene iki sak menika. Ya umpama ana iki paling iki wonge ireng-ireng to, Mbak, ora patek bagus. Piye, ora apa-apa. Ora bagus mboten napa-napa, sing penting tanggung jawab gemati. Ya, tanggung jawab gemati, terus apa meneh? Terus
doyan islik. Nah, enak wong lanang iki rata-rata ya doyan kuwi to, Mbak. Terus apa meneh? Empun ngeten mawon donga kula hari ini. Terima kasih. Nah iki semang goleke wong sing doyan tenan iki. Wis kok ngene iki, melelet. Bojoku paling ngayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Asale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ora kaya ngono kuwi. Lah napa? Lah wong wedok ki sakle kowe duwe semboyan kaya ngene mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok iki ra apa-apa, naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok nggak boleh diapa-apakan. Maksudnya? Nggak boleh di dumuk ana iki rento. Nek ditawani. Ora ono wong kok nawani ora. Ora dipendem. Kena apa wong mati kae patroke kok loro. Lho, ya perkara kuwi enek apa kuwi? Ngugemi perkara kuwi. Enek loro-loro. Dulu anu kabeh kuwi. Lho, iki minangka kan. Iki kan biyen tekan. Iki menapa enek sira karo enek sikile karo enek. Aku malah gemes lho mbek kowe iki. Ora iso. Kenapa pathoke loro? Lah nyapa dek pathoke loro? Nek telu natap kene. Ya ta. Lah kuwi kae papat dina ben natap kene ya lara ta piye. Alhamdulillah luar biasa. Terus wong mati iki nyandi parane coba. Ya teng kuburan ta, Pak? Teng kuburan ta, Pak? Wong dipendem kok. Lah wis salah kan. Lho, ada kok Bojonegoro kok wong mati. Lah nek meninggal lah salah lah. Meninggal ora salah. Lah nek meninggal tak ajeng dibothok. Lho, kok dibothok piye to, Met? Lah ya tetep teng kuburan to, Pak? Salah. Lah teng pundi tiyang manut sing mikul. Manut sing mikul? Nang kuburan arep cemplungke kali apa dipendem ning mburi omah iki. Mas, Apa? sampai nggak eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesak, klesik ngono ku sebengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku. Pak polisi bedil telakmu kowe kok. Loh, santai aku nek mau ditembak wis siap di tempat no. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mau dokter kok. Loh, Pak Isa. Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Ing atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Lah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Tak kandhani yo, Mbak. Nek sampean arep upload foto ning Facebook, usahake ngedite ojo terlalu putih. Eling, aku tanggamu. Mata. Mata iku, Pak. kamu pakai apa? Picon. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk, Reng. Tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek men ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya, terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP meteng. Hehe. Ya apa? Rene. Lah arep bowe apa? Tak kandhani. Mah engko paling mbok pisui. Setelah kupingmu. Lah kok kono ora krungu ya ngarani budek. Awakmu kok ganteng sih? Alah ngerayu sepurane aku wis di bojo. Numpak pit kludukan sarung. Sing wedok jepit, sing lanang nyurung. Kayu gapok gula Jawa, nggonku empuk, nggonmu dawa. Jam 4:30. Nggonku jengat, nggonmu mengo. Sing kau pas
mumpung petok aku arep tekok. 996 iki bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung dadi nenen sik. Saiki apa bedane tempe karo lontong? Ya beda to, Pak. Tempe digawe saka dele. Iya. Ning nek lontong kuwi saka beras sing dibuntel godhong. Cetha lho, Pak. Nek aku beda. Tempe karo lontong. Tempe dilebokne ning lontong kuwi jenenge arem-arem. Ning lek lontong dilebokne ning tempe kuwi jenenge merem-merem. Gak percaya? Ayo kowe tekan omahmu lontong mlebokno tempene bojomu. Alif itu terdiri dari huruf A, Allah. Lip itu adalah tangga. Jadi bagaimana hubungan kita dengan Allah, atau dikatakan dengan hablum minallah, hubungan dengan manusia, hablum minanas. Edan. Ojo kanduli. Sapa? Gak kira diganduli. Ganduli ya? Ora barang kok iso. Cengengesan. Alif ba itu adalah wadah. Jadi Islam itu menjadi wadah yang sangat baik untuk segala umat manusia. Hebat. Wes ya, langsung ditanjak guys. Ije alif ba ta. Tak akan sulit jika kita mau melakukannya. Alif ba ta sa. Ojo mikir sae dhewe ning mikir sae wong akeh atau sedekah. Alif ba ta sa jim. Ora bakal jimpe nglakoni salat 5 waktu. Mergo olahraga. Alif ba ta sa jim hak. Kita harus mengerti mana yang hak, mantange meri ora dijak. Lho ya nek sae nek apik-apik kok saepik iki ora nek basa kok saepik iki. Lah timbange pik, Dik. Lho. Dek, masa kok mending sih, Cok? Saepik iki apa? Ya sae karo apik. Nek kuwi mau apik dhewe apa? Ya apik, Pak D. Pak apa? Pik tokli. Glani. Apik matok sekali. Oh, berarti apik banget. Pik nget. Alah. Iki malah melungsul wong. Apik banget. Oh, tak kira ngonoan dinget. Pik mude. Ben. Kok ben piye? Takon apa kok ben? Koslok. Kok malah ben? Kuwi mesti singkatane nganggo mu, kuwi mesti nggonku ngono. D iki mesti ora. Oh, ora to? Pik mude iki apik Pakmu Pak D. Ngono lho karepe iki kok. Ben. Pangapunten lho Mas, ranjenengan iki kok ya pirang-pirang dina ora SMS ya ngopo. Kenal saja Kenal kok adik kelas. Yo zaman SD. Biyen arep seneng karo aku. Mas Sugeng iki. Aku dah apa Mas Sugeng garwane wayune mili santen kaya ngono kok abrakan kisut kaya ngono. Mergone aku ki moh ki ya mergo ngono ki wong jenenge calone dhisik urung dadi bojone. Calone kaya ngono, aku kaya ngene kok ya ingin aku ngono. Ning ya ora apa-apa lah Mas, aku sorry dhisik aku moh kae. Dadi ndemben kanca. Lah kok moh ki apa ngopo? Beda keyakinan ora. Oh maksudnya Mas Sugeng Islam kowe Kristen? Udu. Lah beda keyakinan? Aku yakin gelem Mas Sugeng sing blas ora yakin. Nek mulai iki jenenge luput kaya ngono. Lho ya entuk ya mening kaya ngono upama dadi bojoku ngono tenan anak-anak mesti kaya luwak anyang-anyangan. Iya. Dadi ndek ben iki adik kelas. Terus Mas Sugeng lulus nang SMP, nang SMA. Lah Nami kula Tatin. Kompletipun Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentul. Oh, saking Sentul. Sampun tasih sekolah? Tasih sekolah? Ora malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas. Tasih sekolah. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo ta ya. Nah, dereng kantenan kok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis arep tekon kowe jejere.
Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang ki selingkuh. Aku dijak goleki. Terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sampai mirsani Ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Pomane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Lah kok celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Bulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Dalange jijik. Jijik cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Ki sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki jane ora saru ping penampane wong ki saru. Nek sing jeneng saru ki nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik sing do nonton, terus melu-melu muni asu kendasmu melu-melu doan. Nek ngene iki kan sing ngerti wong tuwa-tuwa tok. Apa do ngerti, Po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sesek kuwi Mas Liliden ya. Saja. Niki kan ngapain? Gubuk asmara. Oh. Ya. Apa? Aku lho bar padu karo maratuwa. Lho, nyapa patenono ae. Rencana wis arep tak pateni ngono lengone rong entek kok. Lah karepe padu lho nyapa? Aku kan winginane kan baranu to. Apa kuwi jenenge andum-duman warisan to. Wis warisan wis dindum lho jane antarane bagianku karo bagiane maratuwa. Akhire sing sisih tengen iki bagiane maratuwa, sisih kiwa bagianku. Karepku kan ben ketok enek watese, tengah tak tanduri gedang. Ya bener no lho kowe berarti. Tengah tak tanduri gedang tapi nek perjanjiane Dik. Perjanjiane piye? Engko nek gedange mangklung mengiwa, kuwi berarti hakku. Wohe hakku, tapi nek mangklung nengen kuwi hake maratuwa. Akhire jam 4 lho. Gedange mangklung ngiwa. Iya. Terus piye? Lah kok jam 6 sore aku arek kadus lho malah mangklung nengen to. Iso gedang iso ngungkek terus piye lho? Tak inceng iku lho jane mendek jam 4 iki jek mangklung. Apa arti sebuah narkotika? Narkotika ki obat-obatan terlarang. Dangkulmu kuwi kok iso obat lho. Narkoi kancaku kok. Kuwi koclok kuwi lho. Narkoi kancaku masalah. Kancaku piye maksude? Narkoi ngarep terminal, tika cah wlingi kuwi rabi wis biyen dadi narkotika asline. Oh, asal usule kuwi. Asal usule kuwi duwe anak pertama kuwi wong kembar jenenge sabu-sabu. Kembar. Lah sing nomor loro pil koplo. Sing nomor 3 jenenge ciu. Ora. Kowe polane ora rombae kowe. Lah nyapa? Jenenge iki Arba. Arba apa? Arak Bali. Kuwi kudune dihindari. Awake dhewe aja gesok ngono-ngono kuwi. Sebagai pemuda generasi penerus. Mas, Apa? iki malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Iki kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, Mas aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sartima, yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben, sesuk mana tak kok ben bundrak. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben nggak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk?
neng omah sih akeh. Aja pada pikiran sing elek disin ya. Cecak rawa nyangi gue. Terus apa kuwi apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan. Lan sapi turutipun. Ini niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun. Aja kuwatir tuh. Kondi ngono kuwi. Wong wedok isine ngelayape ra tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sopo sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Sampun siap badhe nikah? Sampun. Kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah. Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal iki? HP. HP. Kok saged mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu kok. Ya wis lah melu aku nak tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisannya lak truk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Yang Apa sayang? awakmu apa lali to? Iki lho malam Jumat. Emang iki malam Jumat? Iya. Apa? Ngumbah gaman. Alah lah, ayo ayo. Kanggo sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N ya. Apa kuwi yang? Nguli, ngopi, nguntal, ngerokok, ngewe, nenen. Lah piye padha butuhe ya? Ya wis ayo ndang kekes lak ngantuk aku. Ya wis ayo gendang ning kamar. Anja. Dek Lila. Dalam. Ayah kerja neng di Dek. Bang. Bang apa? Bangunan. Astaga, tak kira neng Bank BRI apa BCA. Tiba bangunan. Iya. Gak apa-apa ya Dek, yang penting halal. Iya, halal. Berkah. Berkah. Bisa nggo jajan Dek Li? Iya, nggo omah. Ya. Moga-moga kabul ya. Iya. Amin. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu yang morat-maritku ya Mas ya. Masih yo morat-marit ngene iki yo ono manise kok. Gimana? Gimana apa nih? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya, makane ta yo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba jabune. Heeh.
Dicoba aja Bu ya. Ya iya nondes. Ya wes kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, kok tak urusane kabeh. Heeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jahe. Mak, aku ki mbayangke umpama ora duwe duit blas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Mak? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya keri bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar, ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane kuwi wisan. Iya kuwi. Nek awan kerja nang ngondi? Tempe LN Mas. Kerjane ngendi mbok sing cetha? Tempe LN Mas. Bosok kupingmu yo ana. Mbok yo dateng PLN ngono kok. Dateng ki apa? Teko. Dateng kuwi teko PLN. Lah terus ya bener? Tempe LN. Kok kaya tahu tepung aku kuwi ya. Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1, paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5, legi. Legi lek kanggo wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5 to? 5 legi paing wage kliwon pon wage pon kliwon legi paing. Lah legi ki apa? Lah legi ki wong cerdas tenan. Cerdas Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus wage kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat, peng-pengan nek nggone megawe ora tahu lemes. Oh, ora tahu leren, nyambut gawe terus. Iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih, wage ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga iki termasuk kelahiran pon. Pon iki. Kok iso pon? Kak Nur. Apa tekon aku? Kak Nur. Yalah, seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau kei duit undang mak. Anggo sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh tekok mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora?
Nah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab, curah hujan di situ sangat tinggi, jadi dia tidak bisa memanjang. Walah ngono toh. Berarti ora plepekan katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti Kak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh ngono. Kene gak pengen kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor telu wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor papat kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang, nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong lanang welasase, nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Numpak Innova apa numpak Innova? Iya Mas, kuwi bingung Mas. Masalahe padha penake lho Mas. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya, antara Innova mbek Innova iki padha penake ya. Makane kuwi Mas, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to Mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kuwi kok ora bakal udanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan, plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yo ngene. Sing nek numpak aku malah kowe sing gak suka iki to Mas. Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi yo monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova yo. Lah emang napa Mas nak nggo Innova? Kuwi nek hoyak-hoyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ya alon-alon to Mak, mosok ngasih uyak-uyak ngono ki ya konangan. Congpora. Rambut di bahasa Arab ya Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Mak Nur, aku arep takone, tolong dijawab ya. Oke, siap monggo. Kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Jangkrik tenan. Iya, ya kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Urung sampe tak jawab. Bos, ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki urung tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho iki. Lah wis dijawab bener kuwi kok dikontak kok maneh piye to? Takok urung ngasih dijawab bener kuwi. Ampane sing bener. Yo. Rek njaluk tolong. Njaluk tolong apa yo? Aja DM. Lah napa ora oleh DM? Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nak ngono. Ora usah DM. Aku wis payu. Iya iya payu wah. Geger jane metak tawar kok, malah wis payu. Gitu. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat.
Lek. Kulino lho iki anggere diomongin mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok iji panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Oh, soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale Ora aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek bringos kok. Ana wae kok mengirung tukul. Dikerok apa? Ayo ben. Lemu ngono lho. Rada gemoy. Ngono lho. Ya jelah, ngomong karo kowe ora tau enek bener ya. Dadakno nyapa kowe seneng sing kuru ya? Iya, sing ditumpaki klothak-klothak ngono kae kowe senenganmu ngono kae. Kok teko ndi-ndi omongane gladrah ae. Lemu apa kuru? Kuru. Wah, wong iki atrae ya. Wis gena-gena lho, bebeku tambah pipiku jemblem mosok kok omong kuru ki lho. Lemu apa kuru? Gemoy. Gemoy tambah lemu apa bedane? Yo kok jaran ngomong karo kowe ujung-ujungnya mesti ngejak padu. Ini parah ini. Ndang balik Tobi, ndang tak halalin. Cangkeme garangan sing kakean ngombe kopi cup. Mbok halalin emangnya aku haram ta selama iki, he? Yo ae dhewe ben duwe ikatan sah ngono lho. Kok aku tak menikmati masa rondoku yang sedang naik daun iki lho. Lah rondo ya ono yaene ora yo kesel apa piye? Engko nek wis kesel ngerondo aku tak rabi neh. Repot ta ya. Ya wis nek ora gelem tak golek rondo liyane. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya Mas, kuwi bingung Mas. Masalahe padha penake lho Mas. Apa sih? Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu podo penake ya. Makane kuwi Mas, apa ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to Mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal udanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh lho tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to Mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Nopi wis.
Kowe tupak-tupakan ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek uyak-uyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih uyak-uyak ngono kuwi ya konangan. Ora. Ayo dik munggah neh mumpung sik greng iki. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho Mas. Beda apane wong bentuke ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Malah kok nah kan yo iso to. Piye to? Ini parahnya. Ya balenan karo aku ya Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stolke ngaku. Ya saiki lho awakmu gemes nek. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Aku gelem dadi bojomu. Aku Sarata. Ning aku duwe bebono. Apa bebanan? Bebanane saguh. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu? Kowe saguh apa ora? Saya yo lempoh yo, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe udanani. Udani. Masa kowe gelem ora gelem dadi bojo? kok sik to Bandung. Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe candi 1000. Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Kene 250. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sik ini Mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning kono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara IK. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol Mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lah. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara islik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan iki ora wani jawab kau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados artot yambek. Aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo mari sregep kok. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus. Ya. Rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne.
Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngono dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekok neh bar kuwi ya. Iya, ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisannya COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisannya ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counter. Kok lah lak tenan mulai gelagepan to kok tak buak ae HP ki tak buak kadung gregeten tak rapi pisan kowe Wani piro? ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene Pajero? yo ora duwe nek kuwi Civic Turbo? yo panggah ra duwe ku lho umur sepeda pancal. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Namanya kenapa kau harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terung dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan blaen. Oh alah, ya wis kono Mak, lanjutkan ya. Lanjutkan ngangsure. Sampai sugih BRI ini. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundui. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jaran. Lali. Ulang tahun bojone ki lali. Jandane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora rek, Pak? Rasane pakai bojo aku. Alah, bedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku gini ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok aku. Status kok gak cetok. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak jeblon-jolan, gak ulang tahun lah gak apa-apa. Ya wes, ayo mangkat donjo. Sesuk aku tanang kecamatan, kok KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Jo, ayo. Sangat gak cinta kalau mbak aku wisan. Mas, bosan gak mbak aku tok wisan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya to, Dik? Pamitan kerja karo ora cinta. Biasanya sama gini dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, nggak mau tanya takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, aku seneng aku mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to, Dik. Wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku, sama gak cinta kok mbak aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. Mak Nur, oleh ta turu karo telentang. Matek pura wong iki kok. Kok
kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan lho iso enak rasane. Kowe iki pengen mati apa piye? Ora lho, lapo kok pengen mati ku. Sate sih enak kok. Ojo nek telentang ya. Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki engko ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu ta. Heh. Wong barang wis kebacut kok. Nek umpama awakmu kebiyen-biyen karo aku ngono kan, aku ndak pernah. Ndak usah repot-repot. Hatiku ini tak jahit sendiri, tak tembel sendiri, bocor lagi, tak tembel sendiri. Lah mandang aku sebelah moto lho. Peh aku elek. Saiki hatiku wis rusak, dobrak-abrik. Tapi kamu udah memberikan hati yang baru untukku. Saiki getun no. Wis sak minggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nah melu piye? Mah renang to. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mangko ndok masin. Ya wis ben, malah nglawi. Nah, basa Jawane kunduran trek iki apa? Mapek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa no? Apa basa Jawa nek ra matek? Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Iya meneh, nek wis kunduran truk kok arep lapo? Tapi yo. Iya Pak, tamuku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Ojo mie ayam, Pak. Bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi iki wis digekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore, Pak? Apik awan wae, Bu. Ojo awan, Pak. Sore wae. Nek awan wong jek kerja. Takok barang. Lah aku wis mak tukokno kado apa, Pak? Batinku ya tak tukokno bareng blonjongku, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora, Pak? Nek senenge pakai bojo, Bu. Alah, bedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Sopo iki? Aku dul kemin sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to masih ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, turun dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen oh bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan.